Assalamualaikum, Dek. Halo, Waalaikumsalam. Tak goleki sampean mang renek badan kok nendi. Bae gawe Nogosari. Nyah iki tak pesenanmu mau es teler. Alhamdulillah. Matur suwun, muga-muga rezekine lancar. Amin. awake dhewe sehat. Mak mang njaluke telo to. Njaluke telo eneke molen. Ya tak tukokne molen ya ora apa-apa ya. Malah enak legi-legine lek molen. Enak gedang. Enak gedang. Ya to. Nyah iki nganu, Dek. Iki sangune mau balekne. Sangune mau iki. Iki sangune mau. Ya. Iki mau ta? Iki bayarane. Susu emang tak tukokne es teler kuwi mau karo molen. Matur suwun ya, Pak. Muga-muga rezekine sampean lancar. Amin. Awake dhewe sehat. Amin. Panjang umur, berkah Amin. barokah. Arep iki sing apa lek ngene iki? Iki mah intep. Ya tak pangane sing ki aku. Intep kuwi intep lho. Oh, ora apa-apa wis. Oh, intep iki. Demong intep kok. Ya. Awaknya tak buka nih ya. Bukan. Oh, enak. Enak. Enak, Dek. Kemarin duwe tepung, enek gedang. Wis mau toro. Hukum. Cicipane mam ya. Engko juga mambo. Saya tak marakne kata kurang titik. Gawe wake men arep mok terne tangga tuwa tengen ya. Tangga mekut iki ya mekut dikit tok dadine. Neh. Wah. Saya tak cipone mam sik. Adine mam. Saya tak marakne iki dulu kan kok tak cipone mam. Kok sampean mandi sik iki ning paunan nenek banyu anget. Enggak, kan banyak adem ya aku semua. Iya, iki lek ra mangke tak gini. Pitik memang ya wis tak pakan. Matur suwun ya. Iya, sama-sama. Kita coba di mam kabar sih ya. Kayak gitu. Saya terlalu dua. Yes. Ya, kangen nunggu. Iya. Alhamdulillah, matur suwun, muga-muga rezeki lancar ya, Pak. Wih.